Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah, pripun kabare dinten niki? Mugi-mugi sehat sedanten nggih. Dinten niki kita bakal sinau basa Jawa. Nanging sadurunge niku, monggo sami dedonga marang Gusti supaya pas sinau dinten niki iso kalampah kanthi lancar. Monggo sareng-sareng maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, dinten niki kita bakal sinau teks deskripsi. Nopo sih teks deskripsi niku? Yaiku tulisan sing diandharake kanthi cara nggambarake objek, panggon utawa kedadean kanthi jlimet utawa rinci. Nganti sing maca rumangsa kaya nyawang utawa ngalami dhewe objek sing digambarake penulis. Nah, maksude teks deskripsi yaiku karangan utawa tulisan sing isine njlentrehna utawa nggambarake objek, barang, panggonan, lan kedadean nganti rinci banget penjelasane. Kaya-kaya wong sing maca bakal iso mbayangno apa sing digambarake penulis. Struktur teks deskripsi enten identifikasi, klasifikasi, deskripsi bagian. Nopo sih niku? Identifikasi yaiku objek, panggonan utawa barang kang diandharake kanthi umum. Klasifikasi yaiku ngendharake bagian-bagiane objek. Deskripsi bagian ngendharake bagian-bagian kanthi rinci. Titikane utawa ciri-ciri teks deskripsi. Setunggal, nggambarake samubarang kanthi cetha. Kalih, njlentrehake samubarang kang nuduhake pakarya indra. 3. Pemaca kaya-kaya ngrasakake, nyawang, ngrungokake lan ngalami dhewe kedadeane. Sekawan, njlentrehake samubarang kanthi nuduhake wujud, werna, ukuran, rasa ganda lan kahanan liyane. Nah, intine teks deskripsi niku jelasno barang utawa kedadean sing rinci sampai nuduhake wujud, werna, ukuran, rasa lan kahanan liyane sampai sing maca kaya iso ngrasakno utawa lan wis iso kebayang apa sing dijelasno karo penulis. Langsung mawon ten tuladhane. Semangka. Semangka yaiku buah sing ngandhut akeh banyu. Buah semangka nduwèni akeh biji ing jerone. Nanging saiki wis akeh semangka sing ora nduwèni biji. Biasane semangka biji warna putih utawa ireng. Warnane semangka yaiku abang branang. Buah iki cocok dipangan wektu panas. Segere buah semangka iso ngilangake rasa ngelak. Pas dicakot rasane renyah lan banyune muncrat. Kulit semangka warnane ijo doreng-doreng putih, ijo tuwek lan ana sing kuning semu putih. Senadyan kulite ijo, nanging buah semangka jerone pancet, abang lan rasane legi tur seger. Bobote buah semangka akeh maceme. Ana sing 4 kilo sampe 20 kilo ya ana. Semangka sing ukurane cilik akeh-akehe nduweni bobot 4 kilo sampe 5 kilo. Nanging semangka sing sedengan bobote 6 kilo sampe 10 kilo. Sak dhuwure iku wis kegolong semangka ukuran gedhe. Ayo ngisi struktur deskripsi. Nomor setunggal identifikasi. Napa wau identifikasi? Yaiku objek utawa panggonan sing dibahas kanthi umum. Yaiku apa wau sing dibahas? Semangka. Nomor kalih klasifikasi. Napa klasifikasi? Yaiku ngendharake utawa njelasake bagian-bagian objek. Nah, ten mriki sing dibahas wau tentang semangka niku napa mawon? Enten wernane kulit semangka, bobote semangka, rasane semangka lan jenise semangka. Nomor 3. Deskripsi bagian yaiku ngendharake bagian-bagian kanthi rinci. Lah niki enten ten paragraf. Warnane kulit semangka niku wau piye dijlentrehake ten paragraf. Bobote, rasane lan jenise sampun ditulis ten paragraf.
Saniki tulodo teks liyane. Deskripsi liyane nggih diwaca bareng-bareng. Tikus. Tikus yaiku kewan cilik sing senengane melek bengi. Tikus kadang melek bengi gawe ngelek mangan. Biasane sing digondol tikus yaiku iwak. Kadang yo ngrikiti lemari saka kayu. Minangka tikus cilik kanthi irunge mancung, awake bunder, berwulu, kupinge gedhe lan buntute dawa tanpa rambut. Tikus duwe macem-macem warna lan ukuran. Sawetara warna tikus biasa putih, coklat lan abu-abu. Ana sing cilik banget lan sing liyane gedhe. Tikus tuwa saka 2 gangsal sekawan nganti 18 cm lan bobote 0,23 nganti 0,28 kg. Pygmy Afrika minangka tikus paling cilik sing dikenal ing planet iki. Ukurane saka 3,0 sekawan nganti 7,8 cm lan bobote kurang saka 0,01 kg. Pengukurane iku ora kalebu dawa buntut. Sawetara tikus duwe buntut sing dawa saka awake dhewe. Ayo ngisi struktur teks deskripsi. Nomor 1 identifikasi. Objek nopo wau sing dibahas yaiku tikus. Nomor 2 klasifikasi. Bahas apa wae tentang tikus. Ana ciri-ciri tikus, maceme warna tikus, bobote tikus, ukurane tikus. Nomor 3 deskripsi bagian, yaiku ngendharake bagian-bagian kanthi rinci, ya termasuk paragraf kale nganti sekawan sing jelasake tentang tikus secara rinci utawa secara jelas. Nah, inti pembelajaran dinten iki wau, teks deskripsi yaiku karangan utawa tulisan sing isine jelasno utawa njlentrehake utawa nggambarake suatu objek utawa barang, panggonan lan kedadean nganti rinci banget penjelasane. Kaya-kaya wong sing maca bakal iso bayangno, bakal iso nggambarake apa sing kape disampekno penulis. Sampun nggih, sampun cekap dinten niki, mugi-mugi manfaat. Ayo kita tutup maca hamdalah sarang-sarang. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.